Sing kepareng nyekar apa meneh? Tin iki pamundutan nggo kowe Tin. Oh iya. Iki weke sapa? Oh iya, saka Pak Daryono saking Sembungharjo, Semarang bawah. Yo, jumeneng. Iki weke sapa? Hahe. Tampa 500 hahe. Wah, anggere dikon kok. Hahe. Lotot sisa. Iki catetan ya, Pak. Ya ora apa-apa. Wah, jan wis ya, wis. Wong yen manut aku wis sing dalang ora tau nembang kowe apal kok. Nggih, mengki sing Wong yen lagi kandrong ra peduli mledhos sing gunung, wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir, najan ra duwe dhuwit direwangi kridat-kridit. Jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi kepikat ra peduli dina kiamat, wong yen lagi nyenengi ra peduli yen lagi inflasi. Najan rate dhuwit direwangi kridat-kridit. Jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Iki sapa iki saudarane? Wis sapa sih? Ngertine ana sing duwe iki piye sih? Wis sapa sih? Ngerti ana sing duwe iki piye? Wis ora ngerti ana sing duwe iki. Wis ora ngerti ana sing duwe. wis bubar rampung. Ha iso. Ya wis rasa dinyanyekke. Sinden kok meng iki wae sapa kok. Lah wedi nek kualak-kuale. Ah, ra iso coba. Ra iki tak tes ayo nek wedi wae. Wong yen ayo ra sanggo gamelan. Wong yen Ngadeg nang ngarep kono. Ih, ngadeg terus lho. Ra apa-apa aku ngadeg terus malah seneng. Maksudnya Bagong ki lho ngadeg terus ngene. Yo. Ora iso ngadeg. Kok nek kleru ra entuk meneh. Yo, coba tak tes engko gek nganggo gamelan. Yo. Ra sembrono wong yen lagi gandrung ora cengengesan. Alah apa-apa ra entuk lho galake tenanan. Ben aku lah iki dina apa iki? Mbah. Rebo ta? Heeh. Laire dina Kamis. Endi? Endi jengkolmu mlocot iki? Ayo. Wong yen ayo. Rasa nganggo coba tak tes kowe. Yeah. Wah, sinden lagi dadi seneng kok lagu apa-apa ra iso. Isane ming Rinoso karo rasane trio. Apa to? Ya ben. Ayo ndang. Wong yen lagi gandrung. Nah, terus. Ora peduli mledhos sing gunung. Ayo, catetane deleke. Ora. Agah. Engko ndak ngelirik ora. Kowe iki tak ajari pinter kok ngayal to. Kok nek lali piye aja dijawab. Ora, wis aku ora. Ora dineting ya. Oke, wis direke. Ya. Ajar ngapalke kok nganggo catetan. Pak Ika nganggo catetan entuk lho, aku ora entuk. Ora beda kowe karo Ika. Lah apa? Bedane apa? Senengane ra gawe masalah ta kowe. Bedane apa? Saya tak bahas iki. Ora ana bedane, Ika rak jeneman kandhek. Jeneman kandheke ora saben sinden iso. Kuwi perlu pelatihan sing tenanan. Lah iki ora saben sinden iso lho. Aku wis jaman lekak ra enak. Lah aku urung lahir lho model iki. Piye? Urung lahir. Lahirmu iki taun pira? Tahun dal. Ayo deleke catetane. Wong yen lagi gandreng, ayo nyanten pinter tenan. Ayo. Kandhane ora iso lali kok. Wong yen, ayo. Wong yen lagi gandreng. Terus? Ora peduli apa ora peduli? Ra peduli. Ora peduli mledhos sing gunung. Nah, terus? Wong yen lagi naksir. Ora peduli perange nuklir. Berapa? Nadyan ra duwe dhuwit direwangi kredit. Bener. Jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi kepikat. Lah kuwi lali kena ki. Ra peduli dina kiamat. Nah, terus wong yen aku kok dadi kowe kok akon aku. Wong yen lagi Nyenengi. Oh nyenengi. Ora sida inflasi apa mau? Nyenengi, wong yen lagi nyenengi. Nah, terus Ora peduli. Lagi inflasi. Inflasi ki apa to? Lagi bokek. Apa? Direwangi tretek. Ah. Jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Irung bangir iki aku. Wis apa Tin? Irung bangir ya duweku. Lambe tipis. Wis apa Tin?
Lambe tipis ya duwekku. Janggut jates. Kae sapa, Tin? Janggut nyates ya duwekku. Sing kuwi. Lho. Bangke aku lali ya. Bangkeane. Kae sapa, Tin? Bangkeane ya duwekku. Iki ye bae, iki ye bae. Iki piye? Iki piye kok? Iki piye, Tin? Kae sapa, Tin? Mestine ana sing duwe. Iki piye, Tin? Kae sapa, Tin? Mestine ana sing duwe. Iki piye? Dibenake, Tin. Sing dipenakke ya apane? Iki lho, Tin. Dilek ana. Bagong ya. Wes saiki asli apal. Yo, mengkari. Ora iso. Pembalunge yo. Dung dong jeng brung. Dung dong. Yo. Kok ora bener to suaraku iki mau ora bener. Ben. Nyatane do meneng wae kok. Yo mangga. Se. Lho ora meng aku to sing lah. Aduh. Gimana? Kenapa? Hah? Kenapa? Wis asa cerewet sik kowe meneng wae. Ning ping pindho. Plong nang ning yo bangkeane wae sapa de iki piye de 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 wae sapa de
mlentrung. Kae samane. Lentrong deh ayu. Tolong gede. Kae samane. Kae samane. Sime atas sing duwe. Iki piye deh. Kae samane. Awas suwe lho. Iki piye deh. Kae samane. Sime atas sing duwe. Iki piye deh. Kae samane. Wes, kene apa? Ora ya tetep kleru e. Ah tetep kleru cenanangan. Ndi 150 jarene bapak ya. Apa? Ndi 150. Ah wong kleru kok 150. Lah pira? Nya susuk 20. Iya kebangetan kok Gong. Ngekeki kok ndak nganggo susuk 20 barang ora. Kowe cahe saiki nek diujon ora tuman wae ora. Wis gek mundur. Ngapa nang kono mbegegek terus? Harung dikei kok. Hah? Ah, nggih. Matur nuwun nggih, Mas. Aja ketiru dalange pelit ramu. Piye Gong nek kowe duneng kaya ngono? Nek cara aku isin, aku kok biasa. Aku namen denekke sinden-sinden nek ora kudel. Ya wis ora apa-apa ya.